Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi. Iki mau aku terang deh. Apa nduk nek ngarani rayap? Ya. Jenengan nek pamane daleme enten rayape niku jenengan napake pemirsa. Untuk sementara pakai niki. Pembasmi nonor. Kayu, tapi nggih masih ada loh pemirsa. Niki lho, iki lho nduk tan. Iki lho nduk tan, ngene iki lho nduk. Ya. Oh. Berarti kene iki jerone kopong, Nduk. Oh. Dadi anu nitik rayap. Iki lho pemirsa go omahku entek. Iya. Ya rayap, iki ki omahe Intan rayap. Aja mbok ganggu ya. Masakno Intan. Tuh, iki muncul tan. Iki lho muncul tan. Oh, iki lho muncul tan. Tak tok tan. Sik. Oh, Gelo sik anda. Oh, iki lho muncul siji. Iki lho rayape muncul pemirsa nggih. Oh, bolong. Wis ndang ngiseni banyu nggo Marni. Mak, Iki mang bayi telepon. Marni jaluk maem karo ndok goreng ngono. Ndok glundung piye, Bu? Senengane goreng engko ndang emoh nek glundung. Sik pemirsa wis ndang dianokno, udah tak cuci tangan aku. Ayo metu. Rayap. Do bolong kabele kayune. Yo sing tak kon metu rayape, lha opo Intan? Sing tak kon metu rayape. Iki mah mbok anu, Nduk. Oh, iki ya melok iki. Oh, ini rayape metu pemirsa. Loh, dia bikin gerombolannya ning kene lho. Iki lho iki ning kene. Oh, alah. Dik mah metu tak totok. Rayap pemirsa. Iya, nyah ibu syuting nene. nanti Iya wis jangan anu sik. gua wayahe tuku banyune. Iya. Tapi tukune. Wes stop. Rayap apa nih musim penghujan ngeten iki nggih pemirsa. Luar angkasa tenan. Rayape. Nyah nek mbok syuting, Bu. Oke, sik. Saya Bu tak cuci tangan sik ya. Ya, Tak cuci tangan tak sabun sik. aku mang delok kontene Mak Damis pemirsa. Kenapa? Mak Damis iku lho, Mak Damis numpak bis mbok HP ning ndi ra roh aku. Yo, Kon habis Mak Dames. ora aku ndelok kontene Mak Damis mang. Sing numpak motor gak Meldil piye? Medil. Aku mang urung delok yo ngerti sak kilas ngono. Kita ilas. Sekilas kok kita ilas piye lah. Sekilas sih sak serepetan. Goreng dok Iya, iki marni yo ndok ndok. Sing ngombene wis. Mama wes. Sing bagus kan nek ngomong terus sama bapak. Tapi guys, wis gak boleh gitu. Tampon. Sing jelas ya sing sampun Bu, mboten. Ngono. Terus nada nek pas nelen liur gak usah mbok ketok takut gak. Mana? Rondok nado ngene lho. Terdengar. Nanggung ini jaluke saiki pemirsa Limah niki nek akeh gak telas. Nek nanggung aku saiki ayo Mbak ya, aku gak telas. Ya, tol 100. Ya terus apa jenenge? Terus iki minume. Sekali minum ngene kok langsung dibuak iku pemirsa Dek yang gitu ki kan. Ya piye makane aku nek enek tupuan. Wes aja dibuak, Ben. Lah wong sing gua ya Marni nduk ora ibuki. Iya lah.
dengan garamnya sedikit pemirsa, sedikit garam ya. Andek mundur andek. Lawang ndek tempe, ndek kerupuk. Ki jane jek enak sing ngene pemirsa. Lah tapi kan yo mari senengane sing di goreng. Jangan aja akeh. Rumah minta nek. Aduh. Kepropan. Mas tadi Terus padane dulu. Dulu. Anu ora patek panas ya Tan yo. Ya rondok mendung-mendung. Aku tak golek sing garing-garing ya. Iya. Kalau enek suara wong ewah bingung ayo Bu, buah Bu. Lah Bu ra kenal Bu. Sing ewah sapa? Masih aku ra kenal lek kadang entuk tonjokan ya Bu. Ayo Bu, mam sotone Bu, sotone nak. Yuk. Halo. Yuk. Yuk, maem yuk. Ndi belah gua payung. Gua payung Tan wonge Tan. Iya pancen iya. Walah wong apa jenenge udan yo cek digebyuri ngono iki pemirsa lho. Ijek digebyuri. Maem sik yo. Ndang maem. Ndang maem yo. Iki selak apa nyenyek. Selak nyenyek ndang kayak rene. Selak nyenyek kok. Kena kuah soalnya lho pemirsa. Iki barudan iki cek digebyuri itu lho. Digebyuri ngono iki sama karo sayangku. Niki terus piye lah. Sayangku, cintaku. Tong ping blung. Tong ping blung. Ayo mam sik sayang, cintaku. Yuk, pirang-pirang dino nek gak enek ketok ning ndi? Ning omah. Wes tak kandhani, sayangku tak ceritani. Iki mang barudan ora usah mbok gebyuri gak apa-apa, jek teles ya engko malah banjir. Ndang mam sik. Deke. Wong cuwanti nek dikondang mam mesti mam. Jere mang nyon mam, wis tak goreng nondok lho. Iki? Lho yo digebyuri nek lho, digebyuri nek. Wes ya. Ngene iki boro tak mbok resiki ya yo nyiprat-nyiprat neh lah ya. Wes nang mam. Jangan lupa berdoa. Apa? Oh iya, banyune karo Intan ndak boleh dibuahi ya. Engko dienggo minum. Kadang malah dienggo ijik pemirsa. Ijik kan ning sebelah keran kono. Wes nang di mam. Berdoa lo yu. Berdoa yu. Berdoa yo. Bismillahirrahmanirrahim. Enak yo. Urung Tan, dijajal urung kono rondok jejer ana buke kan ben ketok wajahmu Tan. Ketok. Botolnya ben dipek. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi tahu. Ayo roke nek ketok katoke, ayo. Ayo ditutupi. Wanita kudu sing primpen ditutupi. Senut-senule iki kudu ditutupi ya. Wes ben nanti maem ditelasno nek gak telas jarine Intan pitike engko mati. Padahal yo gak ndek pitik lho Tan. Pitike Mbah Mo. Sing pitike wakih kuwi Mbah Mo, Mbah Jariem. Betul, 100. Mak imi duwe apa ora ya? Mak imi. Kita Duwe lah. Mak imi duwe wedhus Tan. Duwe wedhus. Kuwi tahune empuk yo, tahu mbek ndoke empuk. Wes tahu telur kuwi empuk. Oke pemirsa. Nggone Mbak Lina. Oh, sebelahe apa buka warung lontong pecel lah.
taro sayur. Nek menawa ibu-ibu sing lagi males masak. Acara apa? Sing ibu-ibu lagi males masak bisa tumbas sayur ning sebelahe Mbak Lina. Ya enek sayur tewel, sayur asem, jere Makjah lho ya. Makjah soalnya wingi ku wis mencoba masakane. Anu Mbak, wingi kan Nur wetenge kudu ra penak. Terus jenenge Mbak Kori ki sing ape dodolan. Mbak Kori ndek iki ngeteri sayur tewel karo sayur asem ngono ketoke. Tak pangan aku Mbak, enak Mbak masakane. Wis toh oke. Ya mak insyaallah aku tak mencoba untuk mencoba sayure Mbak Kori. Nglarisi nggih pemirsa nglarisi masakane tonggone. Halo pemirsa. Halo, aku ndelok Iman. Halo Gojal. Suli. Gojal. Apik larang di tuwiling itu lah tahune. Tahune dicuwili cilik-cilik pemirsa. Tahune empuk yo. Gak atos wae. Lho Intan kok mau isuk mau tok. Iki mau tek rumah ya. Iku wae kepiye. Sido tak gawekno tahu pedes yo. Tahu pedes tuh. Sido tapi wae aku nek udah mandi aja. Oh, njaluke sore-sore ae. Dimaem bareng-bareng ngono mbek Bunda. Ambek Repa. Gimana aku ketoke krungu Makjah tapi Makjah masak nggone Bu Nurul. Masak apa? Gak masak pesenan catering. Nggih pun pemirsa nggih. Cus dulu ya. Cus. Mari mangan. Yumarni dahar. Lanjutkan nggih pemirsa. Bar nganuni Yumarni nggih to. Mak aku terus istirahat. Tangi ujuk-ujuk lah kok udah. Wis cocok ini pemirsa. Cukup bawang putih, cabe bawang putih karo iki lho gula. Udan pemirsa, alhamdulillah udan sing padha gawe piningan. Arep gawe iki lho, Nduk. Colek, nggo nyolek-nyolek tahu. Makan tumbas tahu to. Oh, kue ya. Halo guys, kondi guys. Membayi apa mak Mbah Yi kok belum anu ke belakang, gak dahar. Wangi iku lho apa? Siram mandi. Oh, siram mandi. Anu mandine tutup, kamar mandine tutup. Makasih ya. Iya, awakmu yo rong maem kesuk-esuk mau mapisan mau tok, yo ora ngemil ra apa pemirsa. Maksudnya selama iki lho awan ki mau. Kan wis sore apa magrib to. Makme esuk mau. Terus iki udan. Wis lho parking kok stop lho ya. Wis gak oleh meneh nek mam tahu iki gak apa-apa. Besok mangan gula. Wis mam karo ibu mlebu konten mam semur nekoke. Ya iya tapi iki bumbunya urung. Iya paham aku. Iya tan. Ini buat semua emang. Semurnya tak tutupi ya. Aku boleh kok kene kok. Maaf yo, tak kok kono. Tak tutupi. Mbok golek. Harus sih. Mbak ini iku aku tapi umur buka loh. Dan iku lho apa listrik. Mbak Kori, siapa dodol kuwi? Iya. Oh, dikek Dan listrik. listrik. Aku ramang. Iya. Ora ada bocoran kok, Nduk. Ben rame, Nduk.
Petis. Aku dongane lho pemirsa, aku main dodol pulsa lho ya. Iya didongakno Allah ngelmen. Iya ta. Lah genine. Dodol ben duwe amin. Iki ala-ala. Aku ki ngene iki pemirsa, seumpami mboten sama dengan petis-petis yang asli mboten iki trayo kanggo celemitan. Nggo celemitan iki lho. Duwe akeh ae ngono. Amin, penting awake sehat ya ta. Dodol pulsa. Iya. Kok banyune kurang. Wes ki terus ditunggu sampai mengental. Wes mateng terus dienggo colek-colekan tahu. Pun ngoten ae. Colek. Istilah anak zaman sekarang. Kita cek rasa ini ya pedas pemirsa. Wes sampai mateng. Dah ngeten mawon lho. Aduh, antek rono, Dok. Wes sering kene. Balah, gak ngono mang carane Ibu ape tak buka sik ngono lho. Dadi gak menyisakan nyisa-nyisa. Wes iki aku mbek Intan sing ning bungkus kae kok Bunda Dewi. Wes ngono ae. Wes iki lho pemirsa. Ini petise. Tak njupuk ning kene nggih. Iya. Wis dadi kok gak nyisani. Iki ngen. Nah, kurang njupuk nek. Entar lagi bermam pemirsa nggih. Nyoba satu tok gak apa-apa. Nek sisiran rondo dikei dalan tumo ngono lho, Nduk, dipiyak. Kei dalan tumo sing sebelah kene lho. Ya. Sebelah kene apa sebelah kene ya? Nah, kene lho. Pun. Nah, dipiyak ngono, dadi kaya niku Ardiles merek sepatu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Suwi gak gawe cemilan ngene iki lho. Dienggo cemilan ngene iki lho. Bismillahirrahmanirrahim monggo pemirsa. Mantul. Glundung. Mejone bar tak umbah tak resik yo. Mangan aku ya. Wah juga hutan. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Nek nyokat sedih-sedih aja langsung. Kabeh belum. Enak. Iki tak mukbang nek ibu kurangan. Iki nggih petisnya nggih. Iya, sebentar. Kita colek. Bismillah. Mas, doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit dan paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga segera diberikan momongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Kita. Halo guys. Tahu petis, Nak? Lihat Apa ini dipang? Sama Cak Cantik ya? Oh, iklan lho. Anu. Apa ya nek ngarani ngono kuwi? Tukang ngedelno ngono lho, produk ngono lho pemirsa. Engko terus repot untuk komisi ngono lho. Ngono kuwi pokoknya. Terus di-upload ning gone IG. Ya pun pemirsa nggih, doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit tambah ingin kesembuhan. Ya Allah, semoga para pejuang garis 2 segera jalan berikan rumah yang saleh-saleh ya pemirsa. Seumpama salah kata aku mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus. Sambel enak. Ya. Lah wong enak kok. Iki Ibu mbek Intan kok sing susin kayak
yang jajannya bunda.